Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Paliya. Kanthi irah-irahan sing tunggu krapyak ngerca aweh pralambang. Swasana kang tintrim, desa rasa sepi, nyenyet, hawa kang ora nyenengake dak rasake ana sajroning atiku. Kahanan kang mangkono bisa dadi pralambang yen bakal ana kedadian kang ora nyenengake tumrap warga. Biasane bakal ana raja pati. Nadyan langit padhang, soroting rembulan katon mencorong, dasare mbarengi tanggal 14. Apa maneh lampu gumebyar sing sumunar saben-saben lawangan pekarangan. Parandene isih kalah sabawaning kahanan sing dirasa. Dumadakan krungu swara klinthing sesautan. Lan ora lidok jedul saka krapyak tunggon asu werna ireng udakara 10 bareng-bareng mlayu ngubengi padukuhan. Kaget jroning atiku, sapa baya sing bakal kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Wis ora aneh maneh kanggone warga padukuhan ngerca saben-saben bakal ana sripah sing bakal tumeka mesti nampa pralambang saka sing tunggu krapyak. Awujud asu klinthing, jumlahe akeh mubeng dusun bareng kanthi werna kang padha. Yen ireng ya ireng kabeh, yen abang ya abang kabeh, yen putih ya putih kabeh. Miturut pituture simbah, saben-saben dusun mesti duwe tunggon, sawijining papan sing dikramatake dening warga masyarakat. Dene sing ana kalurahan Rejosari katelah jeneng krapyak. Semono uga ing padukuhan ngerca, tunggon resan utawa krapyak iku tekan saiki tetep diuri-uri dadi tandha keistimewaan sing tetep dileluri lan dijaga. Dumadakan keprungu swara pating jempling saka tengahing padukuhan. Mbah Wirya warga kang wis yuswa 72 taun kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tangising keluarga kang nyayat ati ndadekake kekesing swasana kang padha nusung. Ora ana kang salah, sing jenenge kelangan dom wae bingung kekejer, apa maneh iki ditinggal wong tuwa kang banget ditresnani. Kanthi tumetesing eluh kang tumiba saka telenging netra, mbok menawa bisa dadi tambane ati kang lagi susah. Gelem ora gelem sing jenenge mati bakal marani marang awake dhewe. Mbah Warta sesepuh padukuhan nyedaki kang lagi padha tangisan. Wis, ngger, ayo padha diikhlasake. Simbah wis antuk dalan padhang. Aja merga saka rasa susah sing kedawa-dawa njalari simbah kesrimpet-serimpet lakune sowan ana ngarsane Gusti sing gawe urip.
Awake dhewe mung saderma. Kabeh sing nemtokake Gusti Allah. Ayo nyenyuwun muga-muga simbah di ngapura kabeh kaluputane. Ditampa amale lan mapan ana swargane Allah Subhanahu wa ta'ala. Warga ngerca kabeh wis padha ngumpul. Iki wis dadi budayane masyarakat. Saben ana payo-payo, lanang wadon gedhe cilik padha nusung wong kang lagi kesripan. Saiyek saeka kapti. Nyambut gawe bebarengan aweh pitulung kang lagi kesusahan. Ana sing njupuk kursi, ana sing njupuk kranda, ana sing nyiapake sawur, ana sing golek tintir, ana sing golek uba rampe pemakaman lan liya-liyane. Tanpa dikomandu warga wis ngerti gaweane dhewe-dhewe. Jenenge wong akeh, ana wae sing padha ditandangi, liyane sing padha garapan uga ana sing padha ngrumpi lan jejagongan. Iki ora ngrusak kerukutane warga, nanging malah ndadekake asrining swasana nggone padha asung bela sungkawa. Mbah Sukima wong sing dituwakake dadi kasepuhan dadi parang pitakonan warga. Nggone padha jagongan bareng alon-alon gunem ngandharake. Ngene ya Lur, iki mau lagi wae simbah sing tunggu krapyak tunggon aweh pralambang yen bakal ana sripah. Pralambang napa Mbah? Pitakone Yakina. Ngene ya Le, Mbah Sakima jelaske. Wiwit simbah-simbah biyen ngerca kuwi duwe papan sing diangkerake yaiku papan sing disebut krapyak. Resan utawa tunggon sing mapan ana kidul dusun kae. Ana wit gedhe ya ringin, bulu, serut, malah kae ya ana kecacil utawa sambi. Padha dimemetri, diuri-uri kanggo papan donga nyenyuwun ana ngarsane Gusti Allah. Ben warga padha urip tentrem, ayem, ora ana alangan apa-apa. Oh, ngaten Mbah, panyaute Soma. Iya, dadi aja kleru. Mbah Sukima nandhesake. Nyuwun kuwi ya marang Gusti Allah, udu njaluk seton. Yen saben-saben papan kono kok diresiki kuwi ora salah. Malah iki contoh sing apik. Krapyak mujudake papan umum sing dadi tanggung jawabe wong akeh. Aja mung setahun pisan diresiki, saben Jumat Legi bubar panen, nek bisa ayo seminggu pisan, 2 minggu, 3 minggu apa sesasi pisan. Iki malah luwih becik, lingkungane dhewe resik, ndadekake sehat sakabehe. Terus niku pripun Mbah? Wit gedhe diuri-uri mboten musrik? Mbah Martono takon. Mbah Sukima jawab. Ayo padha dilurusake. Banyu kuwi sumbere panguripan. Awake dhewe kabeh urip mbutuhake banyu. Saben banyu tumiba saka langit ning bumi rumesep ana ing lemah disimpen dening
oyot-oyot kayu-kayu gedhe kaya dene kayu krapyak iki. Dadi kayu gedhe iki mujudake tandon banyu kanggo nyukupi kebutuhane awake dhewe. Aja banjur dikandhakake musrik, Mas. Mbah Sukima nerusake critane. Nggon resan krapyak kae biyen ana patune watu wujud Ganesha. Ya ukurane gedhe udakara dhuwur 60 senti. Warga percaya yen jroning patung dileboni emas. Nanging warga keteledor patung mau ilang digawa maling. Miturut pekabaran patung kuwi ana negara Belanda. Mula katelah padukuhan kene iki Desa Ngreca. Marsaya neges. Lah, banjur asu kuwi mau kepiye, Kang? Mbah Sukima unjal napas. Saben arep ana warga sing ninggal, asu sing nunggu krapyak iki metu. Aweh pralampita mubeng desa. Bisa dititeni asune nganggo klinting. Saben metu wernane padha. Yen ireng ya ireng kabeh. Yen putih ya putih kabeh. Yen abang ya abang kabeh. Saben wong bisa roh. Yen kenek bayangan sithik mesti wis ilang, ora ketok. Tur asu iki ora ganggu marang awake dhewe. Udakara 2 jam persiapan kanggo nyuceni wis rampung. Daya-daya jenazah didusi miturut setataning agama Islam. Bubar diwuduni, banjur jenazah digawa mlebu lan dikafani. Katon sunaring cahya kang mesem mratandani simbah wirya priyayi sing becik dalem sugenge urip bebrayan bebarengan kalayan warga masyarakat. Simbah sedo kanthi husnul khotimah lan muga mapan ana suwargane Allah Subhanahu wa taala. Banjur jenazah disalatake bareng-bareng. Karipta dening Paliya. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomer 59 tanggal 3 Mei 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.